Oke, monggo artis kangge dalu menika sawetawis Bapak Separo Kadang sang yang para tamu mliginipun panjenenganipun ingkang mengku kajat Bapak Kusen bersama keluarga makaten mengga penampilan Cakrabuana mbok bilih wonten kekuranganipun anggen kawula nyaosaken pasugatan pagelaran wonten ing dalu menika kula pinangka sesulih saking kru Cakrabuana mbok bilih wonten kekiranganipun inggihipun nyaosi pasugatan kula manungsa sawantah mung saged nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan. Oke. Bersama 4 artis ingkang kula tampilaken kangge penghujung acara wonten ing rikalenggan punika. Oke, dados monggo. Rikaton dia Brontosena gumleget pindha guntur satriya pananggak mawa
Matur suwun Bapak Sapara Kadang sangyang ning para tamu ingkang winat saking pakurmatan saking kru Cakrabuana. Wonten ing kalanggan dalu punika anggenipun nderekaken niat hajatipun panjenenganipun Bapak Kusen Ibu Sumiati. Ambo bilih wonten kekeranganipun anggen kula ngawontenaken pagelaran wonten ing kalanggan punika. Kula pinangka sesulih saking kru Cakrabuana saking IR Audio Sound System. Kawula ambo bilih wonten kekurangan, wonten kesalahan kalepatan ingkang kinten boten meranani dumateng para panjenengan kula nyuwun ageng sampun pangasami. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.